Mungkin ada permintaan lagu untuk keluarga dari Joanna, monggo. Dalam Gubuk Asmara, nggih mangke diaturi Gubuk Asmara iki tak tawakno 45.000. Wis tak murah-murahno wae. Kok murah le yo. Iya, tak murah-murahno. Wis ora apa-apa. Sadurunge Gubuk Asmara ya Mas. Piye kowe bingung? Bingung. Lah aku ya bingung nerapno awakku medhae kok Nak ngarep kusumaning ati sabakan buat semuanya. kusumaning ati. Ngene, piye? Ketok ta. Wis Gus sing penting kuping anu irungku ketok. Nah sithik-sithik lah wis Gus. Kok nek kok ngiringanku rontok bangir nek kok ngarep ya pesek Mas Anjen. Jogo kandhani kok. Sahara Musik monggo ada kusumaning ati. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
kados pundi menika?